Ojing. Popok bro ojing. Monggo menika Mbak Mayang, Mbak Parwati. Ya paling ora takoki kok wong telu ta wong pira ngono ae ben lega atine. Sing janji lho Mayang, ana hubungane apa karo Parwati kan gak ana hubungan. Lah iki mah dimboine kok puluhan akhire karo karuan. Jaluke kan Parwati. Nadan Bogorjo teko Seren mok 10 menit tapi kan tangga dhewe ora masalah ya Prabu. Oh siarno kok Seren ah. Lah kok ndi? Kok Jawa Timur tandi lho. Pokok nyambek kok Jawa Timur. Iya sih. Ayo ke medun tak cekeli apa tak jongkrokno? Seret. Pancol Mas. Halo Mbak Yum sing awur syuting sik sing mbok takoki. Mayang. Yang Mayang. Mbak, apa kowe ngerti popokku? Bisa takokmu ngono tok. Nggo sandal ya, Bu. Oh iya. Kok iso? Nah kalau sing awur syuting. Aja jelas lho. Ora. Iya wis tak cekelane aku ae, Mbah. Iya padha wedoke. Nek jenengan lanang ora muhrim. Nah. Ya, lho. Ting pundi, Pak? Wangsul. Kalau Mbak, sing awur syuting lho. Halo, morono ah. Ora nek lagune takok isik. Sing lambi abang lho. Nah, hati-hati sandalane ambles. Alah tebule. Alah. Ora apa-apa tebulah ngene ngayani ya rumang sam. Piye iki? Mbak Yu, ayu. Heeh, ketakok. Mbak, napa panjenengan niku ngertos popoke kula? Iki mah aku mbah-mbah ning gone kali kok ya popokku kecer. Ngono, Mbak? Nggih. Tekoke ngono. Iso. Aku gak tau belas lho iki ya. Ora apa-apa, tekok tok kok. Mbak, apa kowe ngerti popokku? Popok tak cawet karek kowe. Heeh. Iki asline sing mari perkara Bagong asline kok. Sing janji Bagong. Bagong ngalah dhewe kok Bu, tanggapan dhewe kok. Bagong niki nembe teng Kediri, Mbak. Tanggapan ambek mulo ikat. Bagong cara sekarat saya. Makane iki semare sing ditokno. Nek siang kan iku buat nenten gamelane. Oh, di aman ojing tuh geder. Heeh, Wih. Nek bengi dijanjeni ya paling orang legakno ati wong godhong kates sing legakno weteng. Ayo, Nduk. Wis dalu. Lah ditekono ki Mbak Yumu jenenge sapa tekon isik? Paring asma sinten Mbak Yu? Sapa? Nyamidin. Beda jenenge Nyamidin. Liyane ya. Ora usah jare ya. Ora apa-apa, hamba Allah nek ngono ya. Kira-kira ngerti popoke Mbak Mayang napa mboten? Warnane abang ana kembang-kembange, sing tengah rada ana suweke. Mambu jamuran sithik-sithik. Ora yo. Ngene dhewe kuwi. Ih, sepurane kene ra tau nganggo popok kok, Bu. Ya ler-leran bloko le. Ora percaya dulu Mas, ora ngeblat-blas. Mbak Yu. Iya, Nduk. Apa kowe ngerti popokku? Lah kalau sing mbok tekoni ya kae, mikir tokno. Kira-kira digawa sapa nek wong ora roh ngono. Lho kok malah guyu-guyu bento padha ae. Sing sitok sing nakoki ya manggong. Ora mudeng. Kira-kira digawa sapa Mbak popoke, Mbak? Kita dibeto sinten? Pak sinten? Bu Bayu. Bu Bayu. Pinarak wonten pundi menika Bu Bayu? Oh,
Ngacung bae ngacung. Ngacung angkat tangannya. Wah, gelangnya sing paling akeh. Oh, kae. Ya. Bu Bayu. Sing ayu dhewe. Iku wonten popoke limaran marang Yosulama beruke cengkir gading kira-kira Bu Bayu sing ayu-ayu dhewe sing gelange ngrendhet dhewe Sing ayu-ayu dhewe sing gelange akeh dhewe. Makasih sayang. untuk bensin Bu luwung Adik namanya siapa? siapa namanya Naura. Naura makasih Kak Naura cita-cita mau jadi apa Kak Naura Jadi guru. jadi guru Iya. kalau pengen jadi guru sekolahnya yang pinter gak parah nakal jangan suka mainan HP Lah, Mm-mm. baru main HP nih. tanya Bu Bayu dong Bu Bayu. kira-kira ngertos bapak iku lho mboten Ya, bapak kula teng pundi nggih, Bu? Nggih. Walah, kok ning Pak Bayu iki piye? heh Bapakku dienggo Pak Bayu iki. walah Pak Bayu pinarak pundi ting pundi Pak oh niku walah ya ora masalah sing ngongkon bojone dhewe kok Bu Lho, nyedak ya nyedak ning aja banget-banget ya oh ngono ya. Iya. Dhewe ya anak rono. ora masalah siji lanang ben rontok krasa Pak Bayu sing bagus dhewe mriku napa wonten bapak Eli pokoke limaran Yosulama beruke cengkir gading ora apa-apa yang mayang aman gue wis diganduli Naura iki lho Iya, sayangku. oh iya ora masuk leh Iya, makasih ya sayang. sediambung anake lho aja pakane lho ya Oh, wis kok. engko kleru kesempatan engko kelewat ngambung pakane Nggih, tak tekokane sik ya. iya tekok isik Pak Bayu. Kinten-kinten bapak kula teng pundi? lho sing guri mah diduding sing guri mah diduding apa to Pak kok wis dada-dada za ampun Pak sopir Soliki niki sapa neh? Aku kira-kira kok engko teko kono. ora masalah kok teko perapatan kono wot bakah ya malah apik Awakku lek. tekonono Pak supir Solikin oh mesti iki supire bis slamet iki iya Pak Pak supir Solikin pinarak wonten pundi Wonten pundi? Ya Allah. teng pundi Mas Mbok Ceria iki banget tenok ora. kemengurenen rono kon mengarep Pak Mas kok peteng kira karo-karuan Petenge aku kok dirubung semut ya apa? ora perkara dirubung semut Apa? kene nek petengan kok gendruwo Bu Rodok madang rene lho Pak Solikin mepeto Oh nggih, pripun Pak? Pak sinten Agus Cep. oh Pak Agus Cip wah ketoke sangune masuk Pak Agus Cip sing nembe dar mriku napa wonten bapak Eli pokoke limaran Yosulama beruke cengkir gading kira-kira Pak Agus Cep. Menapa panjenengan ngertos popok kula, Pak?
Lah jare digawa sapa lah ya. Ya. Iya ta. Pak Rudi ngamundi nggih. Engkang pura-pura tidak dengar itu ya. Kak Giyo. Apa? Pak Rudi. Saya aku lagi ngekei carane gaya manten iki lho. Oh. Pak Rudi. Heeh. Digawa Pak Rudi. Iya. Isih neh. Ya ampun. Mas aku tau wis parake rene. Nurut-nurut tekan dindi lah. Lah ya manurut-nurut teko mari-mari Iya. Nurut sapa lah? Pak Rudi. Pak Rudi. Sing bagus. Iki nopo? Wonten bapak. Iki kira-kira wong sakmene apa ya kelakon tak takoki kabeh ya. Heh? Ya ora ya karek Pak Rudi. Oh, niki, Pak. Nek kirane Pak Rudi sik mentolo mbek kowe dilempar neh. Kuncine ta panjenengan iki, Pak. Yo. Pak Yo. Rudi, Pak Rudi. Kowe njaluk kawelasan Pak Rudi ben dibalekno rene kowe. Nek ora nganti engko jam 4 kan ngono terus yang. Aku dibisiki ngolek diseni bojone iki piye nasibku? Hah? Nasibku piye? Lho Pak Rudi betogar apa? Heeh. Lho, lah Bu Rudi wonge pinarak ndi? Ini ora apa-apa, Mbak. Oh alah. Lah Pak Rudi ketoke pungkasane mang sing buka sing wedok. Oh, iya. Pungkasane ya kok Pak Rudi kuwi. Oke. Pak Rudi, menawa panjenengan ngertos popok kula, Pak. Ora bojomu? Oh beda, aman nggih. Kok isih dibeto Pak Yesel neh yo? Ya. Nggih. Oh. Pripun? Pak Tatang. Loh, Mas, ngisong. apa iki aku gak mudeng. Lagi kasih ingat, Mas. Pak Yesel niku ingkang pundi nggih? Pak sinten? Isih neh. Ijeh akeh. Ya ampun, bongko kowe yang. Lah iya iki piye? Ora apa-apa. Popokku ning ndi jane? Ora roh, yo ewer-ewer ambiar ya. Pak Yasin sing bagus mriku nopo wonten bapak Yo Pak. limaran Yesus lama Pak kok niku nggih bener receh akeh tapi batu parkir nang pundi, Pak? ya si Pak Yasin bos arep mbak arani tukang parkir. Iku bos tebu, Dik. Pak Yasel menapa ngertos popok kula, Pak? Hah? Pane Tatang. Oh, niku sing digawe Mbak Besan. Oh, nggih. Mas Tatang nggak apa-apa ya, bapaknya nggak digodain kok, ya? Tenang aja. Pak. Besanku deh. Oh, besane Pak Sutresno. Pak. Popoke sing gawa Pak Mde Sutresno yang mayang. Endi leh wonge? Wonge pinarak ning ndi Popo Sutresno? Sampinge. Oh niki. Takonono misan. Oh, dalam. Butuh duit bensin ta ora kanggo Pak Mde Besan. Oh, nggih. Lho aku kok diseneni wong akeh. Lah ngopo? Nek bisane mek tak takoki diseneni aku. Hei, lah ngopo? Dibuka Pak Tatang. Oh, nggih. Heeh. Pak Tatang napa ngertos popok kula, Pak? Pak Chandra. Bisa ndekno godhong gedang jar. Iya sih. Ketoke katot iku yo. Kita didendam pribadi. Ketoke kok. Suwendekno ning godhong gedang. Kegawa truk tebu ketoke ndekne. Terus piye iki? Kegawa truk tebu. Ya berarti truk tebune ning kene. Delok modelanku. Dek mayang
sing ayu dhewe mrene-mrene nduk popoke bro keli popokmu limarang Sulaman baru ceger gading ukiran iki mas sandale sapa tanggung jawab kowe Sandale sapa iki? akeh ane arep nganggo sandale menungso liyane wo sandale sinten Bu Pak Chan Bu Chandra tak balekno sih. balekno melayak kok nyak nganggur sandale ngaleh Aja iki genten golek sandal iki. wow Ora golek popok. penyanyi dado kok Solo kan bluro kok gurape maling sandal Bu Chandra ayo dibalekno sik Ngapunten nggih Bu. iya ora apa-apa pancen menungso urip Dik lali ra kelingan Atur nuwun nggih Bu. Tuh. Oh wis Bu. Kon nutukno naik ya Allah. tutukno penyanyine ngantek bongko nek rung bongko aja nganti kowe lunga ayo Dik mayang jalukane Pak Desu Tresno sing duwe gawe lagune ditutukno bubuk asmara Tong tong teng tong teng tong tororo neng tong teng tong tong teng. Borokanku garing tak ngombe sih ya. Ya, ndang ngombe rombiak. Awakku lho iki apa? Ya Allah, piyai kene sekali naksir langsung mbek Dik Mayang cah. Belah. Sesuk ke dikongkon rene neh mesti yang. Walah kon mlok usung-usung tebu Cocok. Mas Amang gak iso. Iso no? Iso. Iya wong kowe biyen kuwi nang Guluk. Ya tebus cilik iku lho. Heh? Tebus sing ndek iki. Ora patek legi, Mas. Pahit. Sepo asine ra karo-karuan. Yo. Jelit, sehat. Wis mbok apakno Sofyan. Ya aja apa-apano dulurku wedok lho, Pian. Wah. Mas Rois, dulur melanang amanno, Mas. Bahaya. Enek cewek cantik ning nguri ya. Oke, Gubuk Asmoro. Sabar Bu. Iso Bu. Oh ya ayo. Ayo ayo. Halo Bayu.
mergo wis dalu dijablasno ya, Dik. Iya. Catetan sakjroning ati datang luhur saya merati aku kowe dadi garwa mergo lereng ning gubuk asmara. Cagak kebak tulisan warna apa tanda isih prawan Pak D, sik.